Sia. Berian. Go. Siapa sing ngeteng kok? Sampai nagana jurajo. Sia. Nanang Kasim lek terus kelauk lek. Kok masih bak keluar deh? Harga Nanang Kasim. Oh, Keren yuk. harga aja. Alamon Nanang Kasim baca cok jak Rahman sih ini kok dari Tanui le ngambek mone ancor wi ya nyaman le agese saronina putri family le Gencak kana Intara ngarak dong mana Angka kalau sakoni kapan gelem marah kontek nang sim kontek sakoni dek go tengka nanang kok sim bisa sampai 2 Kasim pangarak ke lulek du tahu ke Pak Nur maksud Pak Nur soro ongke saya beda lampung mesong ongke kapi sim Pak Klebun ongke Pak Wardi ongke Pak Ahyar ongke Pak Muhammad Geseli oh kong langkong tretan pathor tak iki Anika sape tetesan sendiri lap alap sape nadeng sedeng ayo ngicung lek yo sorongan nyanyi Ben Kasim sorongan nyanyi minta lagu yo kita berjoget bersama-sama inilah Ning Sani Yani Kangguriko Yani oh benih Sani Yani oh iya Yani talakong de ale pengaula Nyonya Ida tadi Nyonya Ida Ning Ida ya toran loku kata paku Samudra Sukari ono hanisa matasi walasi masyo yo Mas Talib le niko kemudian tas le Pak Sunarwi Muhammad Geseli le Takwi Siji ne mung riko nang ati
Iya. Bapak Nur, Bapak Ahyar. Singono hang bisa Kak Latif. ngalangi niat iki. Asik. Mas Yota Samudro Sun Arum. Iya. Singono Pak hang Muhammad bisa Ghazali. Pak ngatosi Ahyar, welas Pak Nuri. Mas Yo hilang nyowo Sun kilang Sunarwi. Aman baik sulako Kasim lek teka hajat lek. Kanggo Haji Ghazali Asik. Mikiani. Siji-siji nemong riko nong ati risan separuh raga iki ya ramong kanggo riko separuh raga iki ya remo kanggo Nusantara. Oke.